Kiai Yusuf Kiai Baginda Maharaja Abdul Aziz. Ana wigati kang endi? Kabeh padha munggah ana ing jroning kerajaan Turki. Kepareng matur Baginda Maharaja. Wonten ing wekdal sakmenika
Jenderal Muhammad nyuwanaken pawongan ingkang badhe nyuwun pengadilan wonten ing negari Turki. Oh, kaya ngono. Jenderal Muhammad, Ulo, apa bener ngendikane Kyai Yusuf? leres pangandika panjenengan. Sapa kuwi? Menika Sati Tumindak apa dhewe? Bagendara Raya dumateng putra panjenengan. Oh, ngono. Sati Paring dawuh kula Sang Baginda Raja. Luput mungguing pernatan ana jroning kerajaan Turki. Mula kowe ari kalenggan iki pari kudune nampa pidana. Sang Baginda Raja Abdul Aziz lepat sedaya aturipun Jenderal Muhammad. Ing mriku kula mboten ame-ame badhe jarah rakyat bandanipun ingkang putra boten. Ing mriku mung kula badhe bebantulan putra panjenengan. Nang wis kasnatan ana bukti lan sekine. Nah iki. Sati. Ingri kalenggan iki kowe bakal tak patrapi pidana gantung Sati. Pidana gantung. Nyuwun sewu Sang Baginda. Badhe mati. Yai. Yento Sang Baginda Raja badhe keparing pidana dhateng Sati. Meniku kula anggep tepat wong jalaran mawon. Sati menika keparing pitulungan dhateng kula. Pilih kula menika loban wonten Samudra Hitam. Nek kula menika kagulung dening ombak ngantos Sati mangertosi sedaya lelampahan kula. Lan kiyambake peparing pitulungan dhateng kula Sang Baginda Raja. Kepareng matur Baginda Maharaja Abdul Aziz. Wonten ing kerajaan Turki, Pangeran Yusuf menika kalengganipun dados menapa? Aku ngerti. Kanggo anjang kepi ana ing praja Turki. Kyai Yusuf ari kalenggan Jeksa Rejoso. Pangeran Yusuf Jeksa Negara wonten ing kerajaan Turki. Tartamtu ingkang parikedah ngadili bab perkawis Sadi punika kedahipun Pangeran Yusuf. Menapa mboten sampun boten dipun ginakaken malih kalenggan Jeksa Negara Pangeran Yusuf? Kyai Pangeran Yusuf sabar sawetara. Kyai Sitilungana, Nggih kula. apa to kabeh mau bener ngendikamu? Sing ing kono kaya ngono. Kula mboten badhe wonten gorok dhateng Sang Baginda Raja. Saestu kula mboten gorok. Kula mangertosi lelampahan menika Sang Baginda Raja. Iya. Ayen to kabeh mau kaya ngono. Sati tak jabel. Ing papan kene, nggonmu. Patang. Sang Baginda Raja nelakaken bengi panuwunipun tanpa pepindhan. Jalaran panjenengan Sang Baginda Raja Abdul Aziz sampun pitados ingkang kadang. Iya. Kyai Yusuf, Baginda Maharaja Abdul Aziz. yen ngono Sati tak pasrahake marang Sulira, Yai. Matur sembah nuwun saderengipun. Kula dipun keparengaken ngadili bab perkawis menika. Iya. Jenderal Muhammad, pripun? wong munggahke perkara pengadilan ana ing kerajaan Turki kuwi mawa 4 syarat. Ingkang sepisan pandakwa kaping pindho, nara prasangka kaping telune, bukti kaping 4 saksi. Ana ing ari kalenggan iki kowe sing dadi pandakwa. Bener? Nggih, Sadi nara prasangka. leres Perkarane apa, Njur? perkawisipun Kiai Bagendara Raya
karyan Siti Rohana. Kula mangertos ki apa? Sliramu ngerti dhewe. Inggih. Yen ngono kowe apa ana saksi? Saksi. Saksinipun kula piyambak. Jenderal Muhammad. Apa lumrah pandak wong rangkep dadi saksi? Nyatane ngoten. Kula mangertos ki apa? Menawi sadi menika badhe dalah raya Siti Rohana. Jenderal Muhammad. Pripun? Yen ngono, kajaba perkarane si Sadi. Iki ana perkara liya. Ana jenderal nyolong sapi. Ora liya kowe sing nyolong, Jenderal Muhammad. Kula wong jenderal kok kula nyolong. Kula sing dakwa. Kula ugi ngrangkep dadi saksi yang sampean nyolong sapi. Kula niku mboten tau nyolong sapi kok. Sampean niku malah aneh-aneh lho. Kiai Pangeran Yusuf. Ing kalanggan iki Sadi tak pasrah ing Kang Slira. Tergantung sliramu nggon matrapi pidana Yai. Nggih. Wonten saksi boten sah. Awit pandakwa ngrangkep dados saksi. Pancen ora sah pripun? Sakmenika tesih wonten syarat ingkang pungkasan. Nggih menika bukti. Buktinipun manggon wonten Siti Rohana. Ingkang dijarah agemanipun Siti Rohana. Putri Siti Rohana. Enjih kula. Menapa leres agemanipun panjenengan wonten ingkang ical? Boten. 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 Sampun dipun penggalih. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Yen talampahan menika boten wonten putusane nyuwun sewu. Kula kang badhe matrapi pidana dhateng Sadi. Wong wektune menika sampun mepet. Sadi kula badhe dadosaken ajudan dhateng kula. Ayo Sadi, ayo. Pripun niki pripun? Sang Baginda Maharaja. Miturut penggalih kula Sadi menika mboten lepat. Malah kaporo Sadi menika gadhahi labuh lapet tumrap negara. Ayo ento kabeh mau kaya ngono Yai. Rene jeksa negara iki kowe karepmu piye Yai? Sakmenika si Sadi sampun dipunangkat dening Siti Rohana dados ajudan pribadi. Menika sampun trep. Awit perkawis menika sampun wonten titik terangipun. Monggo sareng-sareng sami gempul Bujana Andrawila. Oh kaya ngono. Ayo Yai tak. Mene makaten sumowo.